Kan pendetake mawon. Wah, karang aduh. Telur ayo, Kong. Gak tedas soalnya. Coba sing kok beke tedas nek ora tedas kok keke aku. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung lur. Wis ngene iki wayahe blonjo lur wis sore. Aku iki mang kliru ndelok jam lur, sampe ke setengah loro. Lah kok saiki setengah telu. Muga-muga nutut iki engko. Bandung diangen-angen katanya mecel iki. Saiki wis rasa kecuan ngecace, saiki ndang ayo budal. Mecel apa iki kok? Mecel iku yo sok melitir rek, krengsengan. Aku duwe daging 2,5 kintal, ambek balungan 2,5 kintal. Dadi 5 kintal totale. 2,5 kintal ambek 2,5 kintal gayo 5 kintal lho. Kok iso iki lho. Iki engko arep tak krengseng lur, mari ngono tak undangno keluargane Bandung Gomez ya iku ana Bamono Ija dan Tetek Bengeki. Ya wis lho gak kesak susuwe. Nang ayo melok aku berangkat belanja. Wong iki njuk piye aku iki. Engko dhisik yo lho sampe tak mikir apa maneh engko sing tak tuku iki. Wis gak ero lho aku tak ndelok rono dhisik lho. Ya rumah saku krengsengan ki nek sing putih yo. Oh iya sih. Iki yang ngono kuwi yo. Oh. Arep ketabrak sepeda lur, ndelereng. Nah iki wis mari lur belanjane. Ana lombok, ana gula, ana tahu sak enturune. Wis gendang ayo bali. Wis sore. Nah lur wis tak siapke kabeh. Lah iki daging, tahu, sayurane. Ning isih ana sing kurang. Kenikire urung tak undho. Ge saiki ngundho dhisik ya lur. Lah iki lur kenikire. Lho, lah iki kenikir kok alam iki kena apa ya? Lemu-lemu lur eman iki nek gak dipeki. Kumpung gurung dipangan walang tak pangan dhisik yae. Nek sing ketutupan godhonge terong gak iso lemu ga? Kan gak kena panas. Ora kena panas yo. Oh ya nek ngono meneh tak opene cek panas. Oh, kuru sing kena godhonge terong lur nek kabeh lemu-lemu. Iki wingi tak iku lur, tak juwu kok lagi lalap iki wingi. Lemu ya lur ya sing dhuwur kene iki soalnya ora kedang-dangan lur. Nah lur wis sakmene ya lur ya engko tempuk-tempuk ana kembang turi, ana iki ana kacang, ana cambah wis dadi akeh. Wis gendang ayo lur. Nah lur iki sing dicendak kaitan ayo ngrengseng dhisik lur. Soalnya daging kan rada suwe ling godhog. Iki Bandung iki krengsengane iki bumbune brambang, bawang, merica, kemiri, lombok gedhe. Wis kaya ngene iki nang saiki ayo dideplok. Nah iki lur wajane tak panasne. Tunggu ngongso bumbune lur. Iki minyake tak lebokne. Wis. Sik ya lur mek ngenteni panas, tak tinggal ngrajangi iki sithik.
Daginge. Iki mang sing daging 5 kintal iki mau lho, Lur. Kayak ngene iki, diapurane. Oh, alah. Gede-gede wae ya, enggak? Gua ya mlete daging 5 kintal kali dari cilik-cilik. Ya engko ilang campur bumbu. Ya sing gede-gede ngene iki lho. Apa sampeyan ora usah. Meneng tangga aja kate ngomong balung. Iki sangkakno daging. Anggap ae kladinge sing kethul ngono lho, enggak? Heeh. Usak-usuk ngono ora tugel-tugel. Padike ya iki balung welulon. Lho. Coba jan kebacut balung iki cah. Ora tugel-tugel. Kok ora ana daginge enggak? Kok atas kabeh enggak? Ora kena diiris iki enggak? Lho. Wis bano ngene wae enggak cek ketokane ku mangan daging gedhe ngono lho enggak? Wis ben. Ngertine dengkul. Wis ora apa-apa. Iki enggak daging asli. Lho. Tipis-tipis wae iki. Nah iki bumbune dilebokke ya, Lur. Apa iku mecitat? Nah, digongso sampai tuanek, Lur. Engko baru dagingnya dilebokke. Bumbune wis tuanek, saiki karep dikeki banyu. Nah, jarke sampai umep, Lur, baru dagingnya dilebokke ya. Nah, wis umep iki, Lur. Lho, saiki iki ayo dibumboni ana uyah, gula sak sinturune dilebokke kabeh. Kaldu jamur barang. Nek kecap. Nah, saiki dagingnya Lur sing dilebokke ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wis dijualke sampe empuk ya, Lur. Nah, iki Lur, daginge wis empuk, saiki tahune tak lebokke ya. Men tuanek ikine ben merasuk. Ketok ngene-ngene wae ya, enggak? Engko men kesasar daging. Iki tahane ben sangkana daging, Lur, ketoke sing memper-memper daging ngono wae ya. Nah, iki telurnya dimasukin ya, dimasukin. Wis. Nah, wis mateng lho, ayo dintas ya. Bismillahirrahmanirrahim, bandung sulapan lho, ora panasen. Wis. Nah, iki ngodho kulupane ya, Lur. Nah iki Lur kacang ki wingi dikek ilik mono Lur. Dadi ki marah tuku kacange. Mono panen kacangmu. Panen kacang. Dadi ki wingi aku diwehi. Lah banyune iki wis umut, tambah ayo dijegurke ya Lur. Wis ya Lur, ana cambah kacang sak kembang turin iki tak godhogane sithik ya Lur ya sampe mari. Nah Lur iki wis gembuk ya. Lho, ayo dintas. Mari ngono karek goreng kacang. Nah Lur iki kacang ayo digoreng ya Lur. Nah.
Iki bumbune pecel balung gawe bawang putih, kencur lombok abang, wis ngono kuwi wae godhong jeruk. Wis kok dicampur dadi siji nang diulek ngono lho, Lur. Mantap pokoke. Nah, Lur, iki kacange wis tak gorengi kabeh. Saiki lho, godhong jeruke logor. Saiki ayo dideplok ya, Lur. Nah, wis deplok babar pisan. Nah, iki gulae tak apa irisi ngene iki, Lur. Lur, akhirnya wis lembut gitu lho. Ya Allah, sampai beduk-beduk magrib iki pas. Saya dintas, Lur. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, Lur, akhirnya sampai buka ya, Lur ya. Selamat berbuka puasa nggih, Lur. Ayo berdoa dhisik, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Ayo ngombe-ngombe dhisik. Kene Mas Angga. Panas, Nak. Kok mbok lepas malah tumpah. Ini. Ya. Punya aku yang kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Ini. Taruh sini ya. Jangan sampai tumpah, oke? Itu miring. Nanti ayo. Nanti ayo nek mau minum ya, ntar tumpah, Nak. Panas Kang Men. juga soalnya. Kan Mem. Ngelegi dhisik. Ayo Lur, nang madang Lur, gak sabar ndelok pecel iki Lur. Iki Mbak Vivit nang ngene. Mbak Vivit iki agek ora iso obah, anake agek rewel iki. Pecah minum. Anget. Bakul pecel. Anget. Kenikire iki mang dawa-dawa kok, gak apa-apa ya, Kong. Jan lele, tapi aku iwak itu. Mas, iwake Mas. Sampai pendetake mau. Wah, karang aduh. Telur ayo, Kong. Pedas soalnya. Coba sing kopi tedan nek ora tedan kok kayak aku. Ya, Kong. Wow, istimewa banget tampilannya, Lur. Wis pokoke. Mantap pokoke. Mas Bang sak pira? Hop. Hop ta? Sampeyan iki hop? Iya. Apa iki sing hop? Iya, mana. Oh, tak banting kene kok. Wis, Wow. ku satune Adik Angel nggih. Giliran Banung iki, Lur. Bandung aku tahan. Wis Ada gak kemangi tahan ya. Enggak ada, sayang. Lagi kemangi. Bukan ini kembang turi, bukan kemangi. Nah, Nah, ambil yang itu. ambil sendiri, sayang. Ini apa, Ma? Bentuk kan Kenikir. Suka ini. Mau toh? Lur. Ayo, Lur, aku iki ya sedeng gak tahan. Aku njaluk lampu. Assalamualaikum. Kok lampu mati? Aku Lampu Lur mati, sampai Lur. merem. Lampu mati, Lur. Ora kitok. Wis ayo Mas ora apa-apa. Kena padangi clip on, Mas. Tangan dhisik Bandung kok Ngono ta? birung. Mlebu irung ta? Bukannya wis tangan awak dhewe iki otomatis ya, Mas. Nah, iki Lah. Alhamdulillah, ya Allah, iki Mas mah kok bilang otomatis langsung. njaluk apa? Lombok. Lombok. Endi mang lomboke, Bang? Kuwi. Lingkris ning ndi ki mau. Ya, iku. Lho, iki lombok ungkule, Lur. Nah, iki lombok. Nyet-nyet. Nah, iki lombok Mas ya. Ayo, Dik, namamu, Dik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Pawana sekali ya Bandung. Amin. Wah, sampai ki ndok iki mang keciduk paling Mas gara-gara lampu mati. Remuk. Ledeh. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, enake Lur. Ning ya iki sepurane Lur, ora ana peyeke. Soalnya Ngene wae. durung tuku. Iki mangki karang ya wis nubra-nubra dadine wis kelalen sampean peyeke. Soalnya lali. Tetep enak. Enak. Jane Monggo Lur. kerupuk putih ya enak. Heeh ta. Lali ya Bandung ya. Banyak Lur. Pal nikmat sekali. Kayak pecelnya mamuk. Pecelnya mamuk.
Pecele Simong Gunung. Pecele mbahmu iki pecel wong Simong Gunung lho, sing dodol iki wong wis sepuh tapi pecele enak. Enak. Aku sing paling seneng iku eseng-eseng buncise lho. Ono tetelane barang. Enak pokoke wis salah. Ngewangeni. Terus dicampur balian. Enak. Terus ada remekan peyek. Peyek ya, peyek iku khas. Ora peyek utuh. Peyek kacang ambek peyek teri, heeh. Tapi remek-remekan ya, Banu. Empuk ya dagingnya ya? Dagingnya empuk. Sambelnya pecel keruwoso. Nah, iki berkat tangane makne iki, len deplok sampai prekol. Jangan lo maca. Enak bumbunya. Bumbunya enggak dewe bener. Daripada beli uangnya nanti habis. Ya. Beli mainannya aja. Janang janang pakuwon. Itu baju baru. Bayi-bayi kok ngerti pakuwon. Baju baru, alhamdulillah. Sama dulu. Enggak tuku baju, Dek. Ya. Pikir maneh, Banu. Kono. Iku ora apa-apa pangan-panganane dhewe kok. Wis sak omah padha wae. Tetes kok daging. Empuk kok, empuk. Mangane tak suwengko ta lur, gentenan. Mari ngene Kang Men arep Mbak Vela sing buka. Enak kan. Enak tenan kok. Dagingnya empuk. Iki lek masuk terus dong ngene iki empuk. Aku gak doyan putih. Kayak enak pecelnya. Meneh tak kerja putih iki. Tahu aku ya. Tahu lah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rampung lur. Ngombene teh anget. Jan mantap, mantap. Pecel. Panas, Dek. Anget. Kayak gini ya? Gini nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Wis ngene iki wae lur ya, Banu nyun pamit. Pokoke donga-dinonga wae, tak dongakno ndi wae dulurku, mugi-mugi keparingan seger kuwarasan adep laine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.